dadi becik kawruana ugi aja salang surep yen wong anom panwas tamtu manut marang kang ngadepi yen kang ngadep akeh bangsat datan burung bisa cuti yen kang ngadep keh dur jana nora wurung bisa maling carita nggening son nular wong tuwa kang momong dingin akeh kang sugih cerita sun ngrungokken rina wengi sumengko maksih eling sawise diwasa ningsun bapak kang paring wulan miwah ibu mituturi tata krama ing pratingkah kang raharja sikidang ambekipun angandelken kebat lumpatipun pansi gajah ngandelaken gengainggil ula ngandelaken
nyokot nanging yen si rangga guru kaki Amelia manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang wruhing kukum kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang awasa mungkul tan mikir pawewehing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruh ana lawan aja memauni barang karya ti memahoni samu barang pola tan kena wong kumlebat ing mangsa mengko puniki mapan wus lumrah padha wasisma dugi lawan prayogi iku wateketan patat awor lawan wong wong teksura dalu turtan wruhing ngedur aja sira pedhak-pedhak
Nora burung nani wasi anggora angin tungo bae lan ora ana kang iri mamungkul pakaryanipun Nora susah